Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad istakbaru. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qala lan matur utawa ngeluh sapa ar-rasulu rasul rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng ben kanjeng Nabi matur teng Allah ya Rabbi duh pangeran ingsun. Inna qaumi sak temne kaum ingsun Quraisyan tegese wong Quraisy ittakhudhu iku ngalap sapa kaumi hadzal Qur'ana ing ilah Qur'an dialap mahjuron ing barang sing ditinggalno. Matrukan tegese Qur'an iku dadi barang sing ditinggalno. Qala dawuh sapa Allah taala wa kadzalika lan koyok mengkono kowe de musuh kama ja'alna tegese koyok oleh gawe ingsun laka maring sira Muhammad kowe tak gawe aduan ing wong sing de musuh min musyriki kaumika saking musyrike kaum sira ja'alna gawe sapa ingsun likuli nabiyin kedue saben-saben nabi qabla kasdurunge sira ingsun gawe aduan ing musuh minal mujrimina saking pira-pira wong sing tukang dosa ail musyrikina tegese wong sing musyrik. Fasfir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa nabi-nabi sedurunge sira. Wa kafalan nyukupi sapa birobika pangeran sira apane hadian oleh ngeke petunjuk laka maring sira wa nasiron lan dat sing nulungi nasiron tegese nulungi laka maring sira ala adaika ngatasé pira-pira musuh sira. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa pira-pira sing kafir ngucape laula nuzila alaihil qur'anu jumlatan wahidah. Laula nuzila boyo dinturunno halan nuzila tegese boyo diturunno alih ngatasi Muhammad apa Al-Qur'anu Qur'an. Oleh diturunno jumlatan kali jumlah wahidatan kang siji. Maksudnya rasa sithik-sithik langsung dadi sitok. Kataurat iku dene Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur. Qala dawuh sapa wa ta'ala nazzalnahu kadzalik. Manane nazzalna nuron ingsun ing Qur'an kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ikilah sidik-sidik maksudnya tanjim atau sidik-sidik mutafarraqan tegese sidik-sidik. Quran tak turono sidik-sidik linu sabbita supaya ngukuhno ingsun. Ingsun ngukuhno utawa gawe tetek bi iklan Quran fuada ka ing ati sira Muhammad. Nukawi tegese nguwatno ingsun qalbaka ing ati sira Muhammad. Warat talnahu tartila lan maringi tartil ingsun hu ing Quran. Manane ngurut-ngurutno ingsun sithik-sithik tartil manane maca sing urut ko sithik hu ing Quran tartilan kelan tertentelan ataina tegese nekane ingsun bi iklan Quran sean ing sithik badha sean sause sithik sing liya bitamahulin kelawan tempo watu uddatin utawa ta uddatin untuk semoco ta uddatin utawa watu uddatin lan kelawan lon-lon litayasuri fahmihi supaya gampangno memahami Quran wa hifdhihi lan tegese ngapalno memahami Quran wa hifdhihi lan njogo Quran utawi ngapal Quran njogo ngono nggih wala ya'tuna kalan ora nekani sapa kufar ka ing sira bima salin klan siji perumpamaan fi ibtali Amerika ing dalem batalno urusan sira Muhammad illa jinaka kecuali nekano ingsun ka ing sira Muhammad kowe tak tekakno bil hakik lan barang hak adafi kang iso nolak lahu maring barang batil. Wa ahsana lan luwih apik apane tafsiron apane penjelasane bayanan tegese penjelasane. Alladzina yukhsyaruna ala wujuhim ila jahannam. Alladzina utai akeh hum utai kufar iku alladzina wong akeh yusyaruna kang den kiring sapa alladzina ala wujuhim ing atase rai-raine kufar yusaqauna tegese den kiring sapa kufar ila jahannam maring neraka jahannam. Ulaika te mengkon-mengkon kufar ku syarun niku banget elek apane makanan panggonane. Wa te syarul makanu jahannamun neraka jahannam wa adlu lan luwes sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwes salah apane torikon dalane minuhirihim dibanding liyane kufar. Lawawa te akhtau torik ele-ele dalan to salah-salah dalan iku kufruhum kekafirane kufar.
Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat. Wa ja'alna lan gawe ingsun ma'u sertane Harun, ma'ahu sertane Musa akhahu ing dulure Musa rupane Harun. Musa tak paringi Harun waziran khali dadi pembantu. Mu'inan tegese dari pembantu. Mulane diarani menteri, wazir, wuzara manane pembantu. Fakulna mongko matur ingsun idhaba budalo sira. Ilal kaum maring kaum alladzina rupane kaum kadzabu kang padha mendustakan sapa ladina bi ayatina kan pira-pira ayat kita. Manane kaum il Kipti tegese kaum Kipti. Mulane Mesir diarani Egypt nang kata Kiptiyah niku. Manane kaum Kipti geniku Firaun tegese Firaun wa qaumi lan bolo-bolone Firaun. Fadzahaba mongko budal sapa Musa lan Harun ilahi maring Firaun lan kaumihi birisalati klan gawa utusan. Fakat dzabuhuma mongko mendustakan sapa kabeh huma ing Musa lan Harun. Fatam marna gum tatmira mongko ngrusak ingsun ing Musa lan Harun hum ing Firaun lan kaumihi. Fatam marna mongko ngrusak ingsun hum ing Firaun lan kaumihi tadmiron klan rusak tenan. Ahlaknahum tegese ngrusak ingsun ing kabeh ihlakan klan rusak tenan. Bon kula terangaken gitu terus jengben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge niku Shikayatul Quran. Dadi jengben Quran nggih Quran sing kita waca jengben wadul teng pangeran Shikayah niku wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lah jengben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku jengben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana napa mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir Sawi ngaten gitu. Terus njenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa wahyu, sebagai napa kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak ndak, ya iman tapi gak faham. Nak kepengen faham, ya bebo iman. Niku ruwet niku, ruwet niku. Niku kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ngeten nggih, contoh paling gampang niki kula waca nggih. Terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mengke kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Teng qauluhu mahjuran. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima waroda man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yangzur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa baina. Terus ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar, saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate oke, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten. Nah, itu kan dia ngerti nah itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu
min absorihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram mboten bojo. Wa yahfazu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok wis sama Islam suwi wis jenggoten wis macam-macam ati sepuro. Apa meneh sing wis tedher melarat koyo rugen sepuro wis semalarat iku kafaro iki melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sakhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa bubarno doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas bubarno. Matok wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso bubarno. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubarno Sutioso, teng Doli sing iso bubarno wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok ubaro doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubaro doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya. Kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum ya Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, sehingga pondok ura usah tenanan, pokoknya ngaji, sholat semadep mulon, sebagai umumnya pondok, orang usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, rak tepak ya wes. Paling tidak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim atau rapati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, mati hafite nganti lanya, ora dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tahu maling, ya nahi mungkare wis kadung tahu maling. Bubaro ning doli wis kadung tahu zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan gak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok ben dicubles iku res. Iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rungokno tenan, sampean boleh tidak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasih pangeran. Intajtanibu kaba iramatun hauna anhu nukafir angkum
sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Di misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wong wedok. Ya ditulis di Allah. Mripate Ruhin dosa. Atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pengiran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misalnya sampean guweting mbek tangga, penggawe ning ngrasani iku dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokahe ngeduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum sayiatikum. Wes wong zuwud-zuwud ra percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran, kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaane jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane Ruhin cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku malane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus nasi wong sugih maksiate iku ya padha, nek wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh masalah. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham nggih? Yo kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran apa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten yo pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis-wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercak kan? Ya mulane takrife taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa ndlurung. Mboten napa ndlurung. Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giye tingepol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Saya tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istighlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku apal teknya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya.
Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Iya apik wong kafir. Mergo dekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Iki apik Khawarij to. Mulai bener sing tinali kenapa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusane ayo nyerang orang Islam berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso paham ya. Lha mesti cara kowe ngrungokno rapate wong kafir, wong Khawarij itu seneng di. Lho seneng wong kafir jare roken. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih Bukhari Muslim sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin murukas sahmi minar romiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluare anak panah saka napa busur gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Wong kafir gak ada sing masuk Islam. Perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai. Wong dihukumi kafir kiai niku. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajo. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, malane sampean kudu di musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, senengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nek ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng napa geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi ora usah daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hauna anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling sing catatane sing cilik. Lah iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Beras karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil Khawarij, babu kita lil Khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa malam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara.
Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mengenai ada orang ini cerita tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As, makanya masjid tertua di Mesir itu masjid nopo Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani Al-Qibti napa? Al-Qibti, makanya Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt maknane napa Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umarnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak tuh. Ya misalnya kados ruhin ngeten iki perintah haji dene Gus sebetulnya Gusti nek bangsa kaji barat mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora ayo misalnya. Padahal yo kaji perintah pangeran, zakat perintah pangeran. Lah kowe ora iso bantah kula ngeten. Nak kaji kan manistato ailai sabila, lah zakat ora ono manistato ailai hasabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manistato ailai hasabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngano wong kafir, wong arat iso nglakoni. Apa meneh wa'idulahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khaili turhibuna bihi aduh Allah. Wong Islam kudu kuat, saking kuate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso getaro musuhe pangeran. Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar ku apik-apik sahabat, tapi ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega Nabi. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Jadi dekne kuwi isane mangan untuk hadiah anak gelut menang terus untuk napa hadiah. Menang anak gelut. Woe dekne wis senengane nantang gelut tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim nak di santri preman rada seneng perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman wedi wong kafir ngadepi preman musuhi kiai. Mulane kunane kuna anggere wong alim mesti disenengi preman kira usah kaget. Akhire donga Nabi, Allahumma aizal Islam bi Umar. Muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekaliber Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam ge wong kafir biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nek mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah dongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati bamis, muka mlaku ngoten ten. Wontenan dene akhire Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah, saya ini Umar.
Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah timbarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama ditotok omah. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Nggak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam. Kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok. Wes marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Loh, dadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Wis ngono artinya wong saleh sundel langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina kowe elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing barodoli iku wali kota sinten Risma nggih. Nah, sing membubaro Keramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Keramat Tungkak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kaya yo kan cerita wong Cina ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso luruhin gawe SK. SK tanda tangane Ruhin. Doli apa? Bubar. Jaga pengedan sing sing percaya ku sapa? Lah iki cerita. Lah wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku ndekne iman cuma ra iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij.